Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'du. Ngarso para keluarga besar Ki Haji Ahmad Dalhar, wonten Mbah Ali, wonten danten lah. Jadi jelas mana ben niru dadi putu sing sopan, niru kula. Kula niku terkenal angel diundang gara-gara dipaksa Mbah Jamil, akhirnya rawuh. Iki jadi contoh yang baik lah, putu sing nurut. Dibikin untuk barokah nurut. Nah, barokah nu pindah mencekap, jadi nak ping pindho kakean malah mboten. Kula wau jagongan istifadah kalian Ki Halwani sambil mendengarkan Mbah Ali. Kula nak undang Mbah, Mbah Nadir niku kula nak undang Mbah. Terus kula nak nimbali Mbah Jamil buyut, nimbali Mbah Nadir ku Mbah. Niku cerita tarekat-tarekat teng Indonesia. Di Indonesia niku kathah tarekat ingkang riyin niku wonten masalah. Tapi nggih boten tarekat tok, fikih nggih banyak masalah, tasawuf nggih banyak masalah karena nggih pun sunnatullah lah. Kemudian ada keresahan niku wau Ki Halwani cerita, kula nggih sering diceritani Mbah Mun, Ki Nawawi, Ki Mas Rohan, sowan Ki Muslih. Walhasil terus istikharah. Hasil istikharah niku banyak kiai diimami Mbah Bedowi Lasem teng Ka'bah. Akhirnya Mbah Bedowi niku mbahipun Mbah Nadir, ning Nadir binti Abdul Hamid bin Bedowi niku pertama jadi ketua tarekat napa? Muktabar. Mbah Baidowi ini juga sing dados mertuanipun Ki Haji Maimun Zubair guru kula. Gadah putra Gus Subab, Gus Naji wonten ing Bihah teng Cirebon. Terus kula cerita, tarekat niku memang harus dikawal. Riyin niku kula cerita riyin. Tarekat Syadziliyah niku sing ngawal secara ilmu niku kitab Hikam. Karanganipun Ibnu Athaillah As-Sakandari, muridnya Abdul Abbas Al-Mursi, Abdul Abbas Al-Mursi muridipun Abul Hasan napa? Asyadzili. Wonten sing ngawal secara aurat, aurat itu perilaku fisik, maca napa, maca napa. Wonten sing ngawal secara ilmiah. Nah, sing secara ilmiah di kitab Hikam niku. Kitab Hikam niku kiai-kiai Jawa nggih mulai buyut-buyut te Mbah Nadir, buyut-buyute Gus Ali mriki niku ana wong desa salat rubuh gedang wis pokoke sah. Poso ngawur-ngawur sithik ya sah. Wis pokoke kabeh sah. Mergi pun bulet. Bandingane ra salat dadi ribet, tapi dibanding bandingane ra salat. Mergi keyakinane Abul Hasan Asyadzili niku riyen niku kata kiai tasawuf, terus lambene elek, terus ketune elek. Tetep ngaramno njaluk, tapi lisanul hal iku koyok pantes dikei. Lah, Abul Hasan Asyadzili niku madhabe boten, bajunya bagus, kendaraannya bagus, pendereke kathah. Alasane ben kiai ora ketok melas. Itu sing ditiru Mbah Hamid, Mbah Hamid nggih ganteng, nggih maca. Mbah Jamil nggih pun mewah, nggih pun wis pokoke super. Niku wonten sanate, dadi wong gaya iku ana sanate. Cuma nak wis raine rapati ayu terus gaya ku ya aneh. Dadi kok Mbah Hamid itu ganteng, dadi nak gaya nggih pantes. Sing ribet iku orang ganteng gaya niku ribet. Tapi kalau cerita, dados wong gaya niku ana sanate. Masyhur Abul Hasan Asyadzili ketika ditanya, "Anda mursyid tarekat besar, kenapa macak gaya?" Dari alasannya, "Aku di santri akeh. Ben lisanul halku gak ketok njaluk." Ya sampean di kiai terus rokok iku murah terus melas ngono kan. Nah, cara Mbah Khalil Rembang iku goblok-gobloke kiai iku sing rokok murah. Akhirnya tamune nggawa rokok iku. Niki sekaligus ijazah dadi. Jadi kiai wajib rokok Ji Samsu. Ben kok sing sowan yo nggawa Ji Samsu. Nah, kiai rokoknya murah, akhirnya sing sowan yo nggawa. Sami ana kiai kok nyekel dhuwit 5000, sing sowan yo salam template 5000. Di kiai yo kudu diperhitungan nonton kira-kira. Nah, nak kiai kok amen sarongan gajah duduk, sing sowan ya akhirnya nggawa gajah. Duduk. Bareng gawe kiai ini BHS-an terus sing sowan bingung piye. Larang. Nah, sing ribet nak kiai ini HP-nan terus sing larang iki, wah ya ribet tuh. Nah, ini kalau cerita. Jadi termasuk pembaharu madhab di Thoriqoh itu Abul Hasan Asy-Syadzili. Kalau bolak-balik cerita di mana-mana, sebetulnya secara usul fikih itu dulu pertama yang begitu itu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Gurunya Imam Syafi'i. Dulu Imam Syafi'i itu pernah pengagum orang miskin. Kalau melarat itu kok kepenak, ora kakean hisab. Malaikat ngadepi wong melarat itu bingung, begitu hisab apa ora duwe. Kan ribet. Padahal malaikat itu seneng ana korbane, wis ngisab ora entuk ya ora enak. Dadi tapi ngisab wong melarat itu apa ora duwe. Ya kan akhirnya ku ape nglebokno neraka iku, padahal ini tugasnya nyekeli tiyang, ya kan ya ribet. Enak ngisab wong sugih kan seneng ya. Tapi semenjak faktanya orang-orang miskin itu dibantu. Ini ku Imam Syafi'i zaman melarat niku dibiayai Imam Malik. Nanti kalau hitung hampir 60 juta yang mbak ini. Itu Imam Syafi'i mulai mikir, Imam Malik kok sugih, amen ngekei duit aku bela kiai melarat, ora tau ngekei duit, ngritik kiai sugih tunggang ngekei duit. Mulai mikir. Setelah itu dibiayai Imam Malik ke Irak. Riyen murid itu radi mlete. Radi mlete niku gurune jenengan sinten malih orang yang saya ambil ilmunya, karena ilmunya jenengan wis entek. Dari Imam Malik ya sing alim koyo aku iku Abu Hanifah, tapi wong wis mati, wis kapundhut. Muridnya ono jenenge Muhammad bin Hasan. Sesuk tak biayai ke ngaji nang kono. Datang ke Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Niku nak ngitung dhuwit niku teng meja. Wonten mas lantaan, wonten perak, wonten dhuwit. Cara niki ratusan juta-juta kok meja. Dari Imam Syafi'i, aku gedeng wong sugih kono kiai malah nak ngitung dhuwit ning meja. Akhirnya Imam Syafi'i diprotes. Apa kamu ndak setuju seperti ini? Dia boten, Kiai, kok kedonyan. Ya wis, dhuwit iki tak kekno wong fasik, dienggo demenan, dienggo judi. Ampun, ampun. Teng jenengan mawon, mungkin dienggo ngaji. Ya ya berarti wong soleh oleh sugih. Angsal, angsal, monggo-monggo. Semenjak itu Imam Syafi'i keterusan, terus dia fatwa wong Islam kelar tuku Alphard kok tuku Carry tua itu haram. Wong Islam kuat gawe omah apik kok gawe omah elek. Haram. Dadi kok Gus Ali kok omah elek iki dosa bali. Kudu apik. Lah nek kula omah apik nggih haram, ngutang-utang kira-kira. Terus sampeyan ora usah niru, kok nak niru nganti utang-utang malah ribet. Mergo wow, wonten al-Islam ya'lu wala yu'la. Semenjak niku terus Imam Syafi'i fatwane niku berubah drastis. Sangka pengagum kemiskinan ngantos mengkritik. Terus niki cerita-cerita ijtihad. Terus dimulai termasuk oleh Abul Hasan apa? Asyadzili. Iku termasuk mursid sing mewah. Terus sampean nak roh kiai mewah niku ana ilmune. Ana ilmune. Pergi mboten angsal tasallutu zalim ala soleh. Kula sering matur tentang Gus Yasin. Kula termasuk mati-matian yen bela Gus Yasin jadi wakil gubernur. Mboten mati-matian kepengin di kanca wakil gubernur ben keren mboten. Tapi ini ngurangi dosa lah. Sampai nak roh wong-wong sing ra salat, mulyane koyo ngono. Duwe pabrik, sugih, wong Islam anak buahe sing tahajud iku buruh, sing ora tau salat majikan. Berarti ana syaukatu zalim ala soleh, sing zalim nguasai tiyang napa? Soleh. Terus teng pabrik-pabrik sing duwe kadang ya ora salat. Mimpin wong sing salat, kadang tahajud barang, sing duha buruh, sing ra duha majikan. Iku nek diterus-terusno sesuai kan wong mamang mbek duha. Piye itu nasibe duha ya. Tapi baru kayak Mbah Mun kersakno Gus Yasin wakil gubernur itu kan majikane iku jek di bawah Gus Yasin. Artinya wong sing ra salat-salat iku secara struktural kenegaraan di bawah wong sing salat. Jadi jeng nak ditakoki Pangeran, kowe rido Indonesia dipimpin wong ra salat? Pak Jokowi salat, Gusti, Ma'ruf Amin nggih salat, malah kiai. Jadi ini urusan fikih. Jadi kita harus mengawal Indonesia itu juga secara fikih. Kowe wani ditakoki Pangeran, sing mimpin wong soleh-soleh wong ora salat, sampean wani? Cek mimpin secara kenegaraan maupun secara materi. Nah, hal-hal seperti ini tuh yang ngawal kita, kita sebagai ahlul ilmi. Riyen niku. Rata-rata nabi ku nggih bojone ayu, ora kok perkara gaya-gayanan. Kowe rido wong ayu untuk wong ra saleh ku ya rada ribet, misale ditakoki ngono iku ya. Saya kalau malah seneng rapati saya, kersane cepet. Kalau nak dungo mandi, jadi kalau ini sungkan di rumah buyut-buyut ini kalah tua. Terus kalau terusaken, kalau ada kitab kathah tentang madhab Syadzili, kitab madhab Qadiri. Wau pun Ki Halwani Qadiriyah. Kalau ada banyaklah kitab Nahdlul Qadiriyah. Mulai dikarang tiang sing tenanan torekoh sampai dikarang tiang sing ora pati torekoh. Karena karangan itu benten kalian pengamal. Kalau pengamal itu kan milih satu jalur. Kalau karangan itu enggak, meskipun enggak cocok, ya mau enggak mau secara ilmiah harus ngakui. Misalnya pun kalau beri sekian contoh. Nabi Isa dan Nabi Yahya itu dua nabi yang segenerasi. Ibu Nabi Yahya itu senengannya kancanan soleh-soleh. Takoi, "Kenapa kamu kancanan wong soleh?" Ya jawabnya kayak, ya kancanan soleh ku kepenak ben ketularan soleh. Nabi Isa mboten, senengane bina tiang-tiang sing ora jelas-jelas. Ketika ditanya, "لماذا؟" أنا طبيب أداوي المرضى. Jenenge nabi, kiai iku dokter, ning dinggon dokter nambani wong napa? Loro. Sehingga kita meskipun milih salah satu manhaj, itu dia tetap ngakoni madhab yang lain. Kalau gak ada kitab Sayyid Abdul Haddad itu kuat, termasuk kitab Qutbiyah beliau namanya Tasfiyatul Fuad. Sayyid Abdul Haddad itu masyur kalau ada tamu ditakoi, "Cung, kiaimu tau nangis nak mulang?" "Mboten nate." "Lereni ngaji wong ra iso nangis, atine atos." Wong ora iso nangis berarti atine nopo? Tapi Abul Hasan Asyadzili walian, angger takok, "Kiaimu iso guyu?" "Mboten saged." "Mareni ngaji wong kok ora iso syukur." Dadi nek ana kiai ora iso guyu, kowe aja ngaji mbek wong iku. Berarti kiai ora iso napa? Syukur. Tapi nek ana kiai ora iso nangis, yo mareni ngaji wong iku. Berarti atos atine, wong nangis kok ora iso. Nah, sampai ini ya sudah Syadziliyah, sudah Haddadiyah, guyu yo iso, nangis yo iso. Cuma ini masalahnya kan masalah kredit, bukan masalah Pangeran. Angger nangis yo perkara jatuh napa? Tempo, angger guyu perkara untuk utangan, iku sing mari masalah niku. Nah, riyen mboten, hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian mazhab-mazhab Syadzili di antara sing beto niku di antara pun selain keluarga besar Kiai Halwani, mantu Mbah Mat mriki iku Kiai Rozak Usman. Kula sering diceritani Mbah Mun, Kiai Abdul Rozak itu dulure Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud niku kancanipun, kanca nggih mune semi guru lah. Gurunipun Mbah Dalhar. Riyen Mbah Dalhar 22 tahun teng Mekah niku zaman niku wonten Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu alim-alim tiyang Jawa yang nekuni ilmu teng Mekah, namine sinten? Mbah Mahfud At-Turmusi. Wonten sing maca At-Tarmasi. Iku nggih gurune Mbah Bedowi, gurunipun Mbah Hasyim, gurunipun kathah lah. Mbah Mahfud iku gadah anak lanang dititipaken Mbah Munawir namine Muhammad. Wangsul teng Indonesia, terus urip teng Betengan, gadah putra Ki Harir. Di antara murid Mbah Mahfud sing alim nggih wonten Mbah Hasyim, wonten Mbah Dowi, wonten kathah lah. Dan itu terus membawa ilmu usul fikih. Thoriqoh kula niku nggih mboten sekedar Syadziliyah utawi Qadiriyah, harus ada ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih ku ilmu sing nguntungno jenengan sedanten. Potongan kok sampean ini iki kudu ngaji usul fikih. Tapi ora usah paham. Sing paham kiyaine wae. Misalnya sampean angger dalu kan yo turu, yo ora tahajud, yo ora wiridan. Iku nak cara wong thoriqoh sing kereng-kereng. Wong kok ora tau tahajud. Wong kok gak tau salat witir. Niku cara wong-wong soleh sing rondo-rondo ekstremis. Ekstremis itu mboten terus teroris, mboten sing keras. Ya nak cara ilmu usul fikih mboten. هذا ترك الحرام وهذا ترك المحرمات. Sampai nak turu iku artinya kan yo ora dugem, ora zina, ora maling. Jadi turu iku keren. Jadi ora darani ninggal tahajud, tapi darani ninggal zina, ninggal maling, ninggal teng tempat-tempat maksiat. Saiki pertanyaan iki, malaikat iku jenis sing piye? Nah, niku mulane kula nu rencana pe mulang usul fikih niku teng para malaikat. Tapi mboten malaikat sing papan atas, mboten wani kula, sing malaikat awam lah, sing malaikat awam. Karena malaikat itu nggih macam-macam. Wonten malaikat yang kita itu kalah kelas jauh, kados Jibril, Mikail, menapa malih Israil mesti kalah sampean. Niku pun ampun tenan niku pun mboten ngangge aturan lah niku. Sampeyan tak ceritani malaikat Israel ganggu aturan. Tapi ya apike pancen ngoten. Pertama Allah ngersakno damel menusa. Niku ngutus malaikat Jibril. Jibril jupuk bumi dari berbagai daerah. Aku kepengen gawe menuso. Setelah datang misalnya ke Magelang mau ngambil bumi. Bumi ini kan entah berapa kecil pun yang diambil, tetap dia itu yashinu yashinu itu jadi cacat. A'udzu billahi minka an tashinani. Tashinani itu saya tidak mau diri saya luka karena kamu ambil. Ya cara raine sampean utuh masuk dicutat sithik ya tetap jadi elek kan? Selain sedurunge rada elek, maksudnya kan tambah parah wonten maksudnya. Nah, sing ayu dadi elek, nah sing elek tambah parah. Akhirnya malaikat Jibril terbang malih. Innaha ista'adzat bika ya Rabbi. Bumi itu minta perlindungan kepada engkau. Maka saya takut karena pakai nama engkau. Innaha ista'adzat bika fa'atuha. Ya bumi itu minta perlindungan kepada engkau, ya saya harus nggak berani dong. Dan Allah membenarkan Jibril. Akhirnya Mikail dikongkon. Kowe Mikail. Sama. A'udzu billahi minka an tashinani. Bareng sing dikengken Israel. Jadi menuso itu ya utang jasa mbek Israel. Sampeyan dadi menuso ini utang jasa mbek Israel. Mane kapan-kapan nak jupuk nggih radi saenake wong pancen dekne sing berjasa. Israel, Mikael sama gagal kayak Jibril. Bareng Israel dikongkon jupuk. Bumine yang muni a'udzu billahi minka an tashinani. Mbok macane tasinani, mbok tusinani gak penting lah. Mula orang sampean golek ning kamus. Sana yasinu muta'addi bi nafsi apa sing asyana yusinu muta'addi bi ghairi. Ah, ora usah mikir ono ribet. Sampean keliru ya untuk berkat, ora keliru untuk berkat padha wae wis. Ora usah mikir ono. Gak penting. Ketika muni a'udzu billah antasinani, iku jawabe malaikat Israel. Wa a'udzu billah jare. Ayyak murawwahu. Jadi dan saya istiadah daripada dengan kekuatan Allah juga. Allah perintah kemudian gak kasih. Jadi gamane ngene, aku luwih a'udzubillah dikongkon pangeran kok amen ora. Kasil wis ora urusan terus dijupuk. Terus dijupuk dilaporo pangeran terus jadi materi manusia. Jadi sing jupuk bumi niku kangge materi manusia malaikat sinten? Israel. Jibril terlalu halus, gak mentolo, dia melukai bumi. Mikael terlalu, Israel boten. Mana jenengan sering mate kai. Kula nu gadah ijazah di ijazah bapak nu termasuk mate kai Jibril, Mikael, termasuk Israel. Kula riyen ya SK, Israel kok difatihai. Kalau nanti tanglet bapak, Israel kok difatihai, ben nak jabut ora plang-plang ini. Ben rodok de etika lah kira-kira gitu. Jenenge difatihai terus kan ya sungkan maksudnya itu ben rodok de etika lah kira-kira. Nah, malaikat yang kita ingin supaya ngaji usul fikih ini malaikat awamul malaikat. Dan itu mungkin. Ada ulama top ini yang cerita lagi, Mbah. Ini cerita Thoriqoh Syadziliyah. Ada ulama top itu kon mulang malaikat. Nah, ulang lagi awamul malaikat. Makanya ngendikan Imam Qurtubi yang ngendikan ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud. Allah itu punya kebijakan mau bikin manusia. Itu malaikat protes. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud. Protes itu artinya kan ya Allah yang benar saja, masa manusia engkau jadikan khalifah? Nanti potensinya itu merusak bumi dan mengalirkan darah. Itu Imam Qurtubi ngendikan itu awamul malaika, itu malaikat kebanyakan karena Jibril tidak mungkin tidak punya etika seperti itu, Mikael tidak mungkin, Israel tidak mungkin, karena malaikat papan atas ini malaikat-malaikat sing la yasbiqunahu bil qauli wa hum bi amrihi ya'malun. Ini malaikat-malaikat yang nggak akan komplain sama Allah. Tapi ini awamul malaika ini bisa kamu komplain. Nah, sampean makome maksudnya ini bisa kamu komplain. Termasuk mereka agak terima ketika Allah muji-muji manusia. Manusia itu hebat. Dijak wiridan Kiai Mbah Mat Watu Congol yo gelem, dijazahi Mbah Dalhar yo gelem, dijazahi Gus Ali yo gelem. Itu Allah oleh muji sundul langit. Malaikat protes. Hebatnya apa manusia? Terus dari Allah, ya hebat manusia timbang kowe. Kenapa? Lho, kowe iman mbek aku iku wajar kowe roh swarga, roh neraka. Manusa iku ora roh. Lho, ngono iku nek wedi neraka yo nganti nangis, padahal yo ora roh. Wong ora roh kok iman iku top. Mulane kula nek wong goblok ku wedi. Kadang-kadang kita dipuji ya mergo goblok ini. Dadi kula niku kadang dadi wong pinter iku ya kadang-kadang ya getun kula niku. Getune iku dienggo kongkonan, terus kaya ngeten iki dienggo kongkon-kongkonan. Kadang-kadang ya getun. Tapi dadi wong goblok lho mboten purun, ya ora enak lah. Wong kok goblok kan ya ora kepenak gitu. Tapi di antara kelebihan manusia ya mergo sisi gak tahunya itu. وهل رأوني. Ini tentang hadis Bukhari. Apa mereka melihat saya? Kok nganti iman koyok ngono? قالوا لا يا ربي, tidak melihat. فكيف لو رأوني. Bagaimana kalau melihat saya? Wah, كانوا أشد لك تمجيدا وتسبيحا وتكبيرا. Wah, cara roh jenengan langsung, Gusti, tambah langsung maca takbir tasbih. Wong ora paham ae jek salat subuh, Gusti. Nak dijak istighosah ngene napa? Nangis sawangane yo kaya paham-paham. Niku sampean atuk ora paham timbang paham. Justru Pangeran muji jenengan karena ndak pahamnya itu. Wong swarga ora tau roh kok nah, sampean kepengen berkat itu kan wajar, wong ketok. Ketok ora bayar kan seneng lah. Gitu, kan enak. Itu kan wong sampean widadari kan ya ora roh, tapi kepengen. Akhirnya tidak tahu itu bagian dari kelebihan. Mulane Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini orang yang luar biasa. Kalau muji sahabat ya sundul langit. Tapi Nabi nanti ngendikan, "Tapi saya rindu sama إخواني. Saya rindu sama إخواني," bukan dibahasakan أصحابي tapi إخواني. Terus sahabat tanya, "Bukankah kita ini إخوانك يا Rasulullah?" "Tidak. إخواني ku الذين يؤمنون بي ولم يروني." Sing darani kancaku iku iman mbek aku padahal gak roh. Tapi iman mbek aku wajar tak ulang kalau aku langsung. Iki wong-wong Magelang kok tau congol, wong ora roh mbek aku nak maca selawat yo nganti nangis. Halu qiyam yo nangis. Padahal ora roh. Justru iku top. Nak roh iman itu kan akeh tunggale, ora roh kok iman. Maka pertahankanlah ketidaktahuan kita karena kadang-kadang itu. Jadi kadang-kadang Nabi ngendikan طوبى لمن رآني وآمن بي. Tapi kadang ngendikan وطوبى لمن آمن بي ولم يرني. Itu وفي رواية سبع مرات. Kita dipuji Nabi itu sampai tujuh kali. طوبى لمن آمن بي ولم يرني. Sampean Fatihai Mbah Dalhar, mbek Fatihai kula. Iku keren Fatihai Mbah Dalhar, wong ora roh kok mbok Fatihai. Fatihai kula kan wajar. Cek urip, cek kena dikongkon kena dikongkon. Jadi nah, sisi ketidaktahuan manusia itu kadang jadi kelebihan karena orang ngerti swarga ya oleh iman tenanan. Ora roh neraka oleh wedi ya tenanan. Karena مجرد التصديق mau saking imane mbek apa yang dikabarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Justru itu keren. Ya justru ini nopo? Lah, barang nak wis apik, iku ora paham lah iku tetep barokah. Kok sampean teko teng thoriqoh wis ora paham lah. Niku sing rodok hasud ya malaikat. Tapi hasute malaikat aja bayangno kok hasute sampean drengki, niku mboten. Iku bahasa gampangnya, sampean ora usah protes. Ada orang datang golek kancane. Iku ambek Pangeran sudah itu harus dapat rahmat karena ikut majelis thoriqoh. Ini malaikat dia protes. "Gusti, mereka datang golek kancane, ora niat melok wiridan." Jadi ora terima, berarti malaikat itu ya ora terima bareng. Tapi ini tidak Jibril, saya ulang lagi itu. Lah, sing jenis malaikat niki lho sing kita harus mengkonfirmasi ini sing. Jadi kula kepengen malaikat niku jeng ben niku betul usul fikih Mbah Mahfud lah. Buat sekali-kali nak wong turu kok jarani هذا ترك التهجد tapi هذا ترك المعاصي. Monggo bareng-bareng matehai supaya malaikat tuh berpikir nak kowe turu ngorok iku ora darani ninggal tahajud tapi darani ninggal maksiat. Iku piye carane nyampekno? Lha, mergo kok sampean nak melek ya ora tahajud ya ora witir, malah gaple kan ya ribet kan. Jadi niki monggo lah sih, piye kula niku kepengin lah ngrayu. Kula tak golek ijazah Gus Ali mangke sepundi napa. Tapi kula bertanggung jawab. Kula neng jeng ben nak ketemu malaikat, yang mau saya tanyakan pertama niku. Mergo ta'rife taat ku sepundi? Nglakoni perintah, ninggal nyegah. Sampai ninggal maksiat keadaan melek iku angel. Ro wong ayu wis kepengin delok. Ro apa? Tergampang itu dengan apa? Tidur. Misalnya ono dangdutan, nak melek delok ta ora, delok ta ora. Nek sampeyan wis turu kan tangi-tangi wis bar. Gampang di turu ambek berjuang melawan hawa nafsu. Tilem. Mulane Imam Ghazali niku nate ngendikan sampeyan ibadah akhir zaman iku paling apik ku turu. Mergo wong nglawan maksiat iku kangelan turu, wis turu. Niki mboten ijazah, niki niki ilmu mawon. Nah, kula niku gadah rencana niku. Gadah rencana diskusi kalian awamul malaikah, malaikat kebanyakan, mboten malaikat awam bodoh niku mboten, malaikat kebanyakan. Ini malaikat yang jenis ini juga sing akhirnya diulang ambek niku Ibnu Syajari. Wonten ulama alim alamah. Iku cita-citane mulang malaikat. Yo keren tenan. Tapi saya ulang lagi, ini tidak Jibril, tidak Mikail, tidak malaikat papan atas. Sama dengan yang dikatakan Imam Qurtubi sing protes ataj'alu fiha mayyufsidu fiha, sama yang protes ikut majelis pengajian tapi niat golek kancane. Iki ape untuk rahmat itu malaikat gak terima. Itu awamul malaikat. Nah, suatu saat malaikat-malaikat ini dibilangin Allah, itu ulama Ibnu Syajari itu imannya itu lebih kuat ketimbang Anda. Malaikat kan protes, malaikat tahu surga, tahu neraka, tahu aras, tahu kursi. Suatu saat beliau didatangkan di alam ruh, kon mulang malaikat. Mulangi ora ngawur, tapi ngawure ulama. Jadi gambar itu gak karu-karuan. Mulai gambar sing kena didelok sampai sing kena didelok saking ngawure. Gawe titik terus gambar, misalnya gambar sapi, ya jadi sapi. Kadang orek-orekan tok ruwet. Terus beliau ngendikan hadhil khutut al katsirah. Gambar sing ruwet koyok ngene cek sing ora ruwet iku min nuqtatin wahidah. Semuanya dimulai dari titik satu. Jadi gak mungkin alam cek koyo apa gedene, ana Mars, ana Platus, mbok ana planet songo cek 11 cek pira wae, cek ana bumi ning ndi wae, tetep dimulai dari satu titik. Angka itu cek loro, cek sak miliar, cek sak triliun dimulai dari angka satu. Fanisbatul wahid wasnaini wa ma la nihayatalah ilal wahid nisbatul far'i ilal asli. Angka cek loro, cek telu, cek sak miliar binisbat ilal wahid tetep nisbatul far'i ilal asli. Angka sak miliar dibanding siji ya cabang, angka loro dibanding siji ya cabang. Nak ngono kabeh donya sak akhirat dibanding Allah iku kabeh cabang. Sing dasar tetep si tok. Nggih niku Allah Subhanahu wa taala. Dadi aku roh swarga ora roh swarga padha wae imanku wis ngene iki. Akhirnya malaikat kuwi pinter tenan wong iki. Lah kowe nek kepen dadi ahli swarga niku niru Ibnu Sajari. Ben ning akhirat mulang napa? Malaikat. Nah, kowe kepen engkak ya ana sing ra munggah barang. Tapi nek iku ora mbok unggahno dendam cemplung nang neraka malah ribet gitu. Terus jangan kira kita yang tidak melihat surga neraka kalah imannya dengan malaikat itu enggak juga. Karena kita punya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang mengajarkan ilmu sedemikian detail, termasuk ilmu mantek. Oh, kalau diterangkan ke Halwani riyen Ki Dalhar suka mucal mantek. Karena ilmu mantek itu jelas al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis la budda min muhdis. Mulane kitab sing kula ngaji kalian Mbah Maimun Al Husunul Hamidah. Iku nerangno tauhid itu mau gambar. Itu gambar kayak wow. Mbok gambar iku gawe gedung niki ya dimulai satu titik, gawe gambar sing tertib ya dimulai satu titik. Angka dua dimulai dari satu, bermiliar-miliar pun dimulai dari satu. Fanisbatus naini wassalasa wal arba'ah ila ma la nihayata lahu iku kabeh ku nisbatul far'i ilal asl. Santri-santri sing makome pun dhuwur sampai goblok iku ya penak padha wae. Kadang keduwuren dadi goblok niku ya penting. Mereka mau ngaji tafsir Munir diterangno. Kabeh Quran itu disimpulno ning Fatihah. Gedekne maca Baqarah ya ora iso, Tabarok ya ora iso. Apale Fatihah seneng dekne mergo krungu kabar nak kabeh maknane Quran disimpulno ning Fatihah. Alhamdulillah aku hafal Fatihah. Iku kesimpulan semua Quran. Lho, Fatihah kabeh disimpulno ning Bismillahirrahmanirrahim. Aku hafal bismillah. Lho, isik bismillah iku cek diringkes meneh ning ba. Ba diringkes ning titik. Lah, titik iki bi ma kana wa bi yakunu ma yakun. Berarti kabeh tafsir Munir, tafsir Jalalain mau diringkes ning titike. Akhirnya do ora ngapal Quran, ngapal titik. Mulane kepinteran ya dadi goblok mau perkara terus. Ya, tapi ku asline pinter ya wow, mergo sakjane titik teng ba'. Mulane Quran itu ora ngarah dilawan mbek kitab seluruh dunia. Mergo Quran dikawiti bismillah, bismillah dikawiti napa? Titik. Maknane إشارة إلى أن في هذا الكون كله نسبة الفرع إلى الأصل. Jadi kabeh dunya kaya apa ruwete, cek apiye tetep dimulai dari satu titik, yaiku نقطة الوجود. Sinten niku نقطة الوجود? Allah Ta'ala. Mulane قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. Terus kula ini misalnya ketemu malaikat ya pede mawon. Mesti pede. Sampean jaga neraka, cek jaga swarga, aku jaga usul fikih. Kok nggih monggo, pokoke sampean Fatihah sinten, malaikat sinten? Izrail iki ijazah nih. Ijazah Fatihah terus. Kok kalian kalau nggih nate ngaji. Ngaji kitab macam-macam, termasuk sing kula niku wonten kitab sing radi kacau. Tapi kalau seneng kacau ulama itu tetap saya. Ya mau Ibnu Sajari mulang ya diawur ae. Tapi angka cek mbok awur cek ora tetep kabeh نسبة الفرع إلى الأصل. Jadi kayak gambar wapik ya tetep songko titik sitok. Gawe gambar elek ya songko titik sitok. Dan kitab itu diterangno. Tumben wong mati kabeh, makhluk mati kabeh, terus malaikat Izrail ditakoki Pangeran. Bar kabeh el sampun Gusti. Ijek sitok, sinten kula jabute? Kowe jabut dhewe. Kuwi bareng dijabut dhewe dekne kuwangelan luwari. Bareng kelaranan, umpama Gusti kula ngertos nak dijabut lori, kula riyen jabut yang mukmin mboten prang-prang. Terus jare kiai kula niku, "Mbok yo malaikat Izrail ngaji lah." Mumpung dadi getune jeng ben ya niku. Lah ini piye supaya ngertose mulai saniki lho, maksudnya ini piye yo carane napa? Tapi saiki yo mboten saged. Dados riyen kiai hubungane mbek malaikat ku santai di Fatihai. Tapi ini buatan melecehkan malaikat buatan. Memang ini kalau عوام الملائكة niku saged protes, tapi buatan protes protes Pangeran kados tiyang demo niku buatan. Mengkonfirmasi أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Jadi kata teng cerita-cerita malaikat sing عوام الملائكة niku ya komplain ketika imane manusa dianggap luwih iman timbang malaikat sing عوام الملائكة. Mergo Allah muji wong ora roh kok percaya, iku saking tasdeke teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane ketidaktahuan kita ini kadang harus dipertahankan. Angger ngaji والله أعلم. Ora apa-apa. Pokoke ilmune Quran disimbol ning Fatihah. Fatihah disimbol ning bismillah. Bismillah disimbol ning titik, ning ba, ba ning titik. Sampean wis ngerti titik. Berarti wis roh kesimpulannya Quran kabeh. Dadi wis mulane wong nak kepinteran dadi goblok iki perkara ngono. Akhirnya ora ana faraid, ora ana ilmu apa ae, wong mau dadi napa? Titik. Ana anggere wong Jawa anggere gak paham titik-titik ngene kan. Maksudnya ya ora paham niku. Terus kula niki hormat buyut kula Mbak Jamil, sampean ngundang kula nu haram. Kula niku mbah kok ijek kakean, tak unggahno buyut lah sing oleh ngundang kula. Dadi jumlahe mboten kathah. Terus kula kepengin madzhab Syadziliyah, cek Qadiriyah, napa madzhab-madzhab sing lintu Tijaniyah, pokoke nderek thariqah mutabarah sing riyen digagas para kiai. Mergi thariqah niku nek mboten gadah sanad iku ribet. Tak dudono sanad ya. Sanad niku nak dicek niku mboten dicek dari atas ke bawah, tapi dari bawah. Kalau beri contoh ya. Sanad itu kayak حلقة مسلسل. Jadi kayak apa itu? Lingkaran sing napa? Di rantai. Nah, misalnya saking Nabi Adam, rantai itu kuat, terus Nabi Idris kuat, Nabi Nuh kuat. Niku terus sampai Nabi Muhammad ini induk. Lah Nabi Muhammad misalnya Abu Bakar, Umar, sampai para sahabat, para habaib, para alawiyin, para hasaniyin sedanten. Iku kalian Allah ditarik mawon. Ditarik. Angger sing protol berarti gak kuat. Nah, sehingga riyen kula nate zaman Mbah Nafek Sugeng, Mbah Nafek Hajen niku itu keluarga sedanten niku. Sanad thoriqoh itu tidak diuji di atas, tapi diuji di bawah. Mulai Kanjeng Nabi didawuhi فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Jadi seksi nak Nabi Ibrahim ku pun nglakoni tabligh, tabligh dakwah maksudnya. Saiki bahasa tabligh ing Indonesia ku maknane mboten macam-macam. Nggih. Nabi Nuh mun tabligh, pun dadi nabi risalah. Iku dites teng Kanjeng Nabi. Carane piye? Kanjeng Nabi wow di, napa? Rantai itu dibetot. Ternyata ora ono sing coplok. Kalau nggak ada yang coplok, berarti Nabi Adam benar, Nabi Idris benar, Nabi Nuh benar, sampai Nabi Isa benar, terutama ya Sayyidul Anbiya wal Mursalin Rasulullah Shallallahu alaihi Wasallam. Terus mungkin wonten Abu Bakar, Umar, wonten sampai Syekh Faqih Muqaddam, sampai terus Imam Ghazali misalnya, sedanten lah. Wonten Imam Ghazali, wonten Faqih Muqaddam terus. Nah, gilirannya sampean bendrat misalnya. Bendrat tapi sok ngiyai. Nah, gayane wong soleh. Nah, padahal rantainya itu bendrat. Terus muridem ternyata luwih soleh timbang sampean. Bener-bener wesi sing apik. Lah, kok ditarik gurine petol. Lah, petole sampean ya wis tersangkane sampean. Jadi nanti sanad itu diuji itu yang paling belakang. Kena gak diganduli, mulane cara wong Jawa kena gak diganduli. Ternyata gurune itu makome mau bendrat, gak di sanad. Jadi ditarik ya protol. Guru seperti ini harus ditinggalkan karena ini bahaya, gak iso tinggo. Mulane darane munqothi', munqothi' itu ditarik itu protol. Mulane syaratnya sanad itu harus kuat. Mulane kula kadang darani ngalim, wong nggih seneng kok. Asane nggih isin, tapi kadang nggih seneng. Senenge iku misalnya aku bodoh iku ya sakake Mbah Mun. Ya murid kok bodoh kan ya isin, cara oleh milih takdir kan ya isin. Lan darani ngalim, wong ya seneng ae, sakake Mbah Mun ben duwe murid alim. Darani bodoh ya seneng, kadang bodoh nggih barokah kados wau. Pokoknya seneng mawon ya kula, darani bodoh ya seneng, darani alim ya seneng. Darani soleh ya seneng, darani rapati soleh ya seneng, ya biasa mawon. Wong sing darani luwih bingung timbang kula. Ya kan kurang penggawean, lha apa ngukumi wong liya, awake dhewe ora tau dipikir kok ngukumi wong liya. Nah, kula namung cerita. Jadi misalnya sanad thoriqoh atau sanad ilmu, niku nanti dites itu di belakang. Jadi kados kula misalnya ditarik, oh gak pedot, berarti Mbah Mun kuat, Said Muhammad Alawi, Said Alawi kuat, Mbah Zubair kuat, Ki Fakih Maskumambang kuat, Mbah Mahfud kuat, sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi. Misalnya saya kok tidak benar, terus murid-murid saya yang ketiga dari saya narik, ternyata protolnya di saya, sudah tersangkanya saya. Nah, protol ini muridku ya sudah tersangkanya, makanya konangan. Jadi di sini sirinya kenapa Nabi Nuh, Nabi Idris kabeh kesaksian dakwah ora iku ning paling guri rupane Rasulullah Muhammad Shallallahu alaihi Wasallam. Karena ketika ditarik kok gak ono sing protol, berarti semuanya benar dan kokoh. Begitu juga istinad kita thoriqoh, misalnya Syadziliyah, cek Nopo Qadiriyah, cek Naqsyabandi, sekarang kiainya ditarik. Ditarik kok orang-orang sing protol, berarti cek bener. Nah, sing protol ya sudah diganti mawon sing protol, ganti guru, tidak kena gawe catokan. Nah, ini kiai kuno nak darani ku dinggo catokan kena gak, guru ku cantolan, dinggo cantolan kena ta ora. Mulane darani sanad, sanad itu selendenan. Jadi misalnya kalau selenden tembok kuat, tembok cor kuat. Ya ono guru abal-abal. Mau triplek wis rusak juga selendenan ya geblek. Mulane darani sanad, sanad itu apa? Sandaran. Ya, kalau suwun barokah mengenang seperti ini kita akan memperbarui sanad. Ya, karena إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. Ilmu itu agama. Makanya guyone kiai-kiai coba anggap guyon uraan itu mboten. Ndak gampang. Ada maksiat yang begitu menggoda, kemudian kiai-kiai guyon mbek kancane. Ora guyon mbek wong ayu, ya ora guyon mbek wong-wong sing kok iso. Ku setan yo pusing tenan. Lho, nek ning nggon-nggon maksiat ana wong ngakak-ngakak kan pantes, banyak tontonan yang mengasikkan. Iki ketemu kancane padha mlarate, cocokan melarat. Ini yo guyon. Niku setan sing pusing. Kok iso menikmati hal yang tidak maksiat. Iku madzhab thoriqoh Syadziliyah. Pokoke قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Pokoke urip seneng. Lho, cara sampean dadi setan pusing gak? Ana wong padha mlarate, padha ra jelas, ketemu ya guyon. Bojomu piro, Kang? Alhamdulillah selagi ra bojo. Tapi ya nang pegatan. Ya sok tetep muni alhamdulillah. Lah, Kang, cek iman be Islam adalah rezeki kuwe ning mergo apa-apa ra duwe. Iki kula suwun. Apa mazhab Sadili itu, bapak kula sangat Sadiliyah, tapi di Rembang karena suasana Rembang rata-rata lebih ke ilmu. Mazhab Sadiliyah yang paling populer itu ada kalimat ini sekaligus penutup. قليل العمل مع شهود المنة من الله خير من كثير العمل مع رؤية التقصير من النفس. Jadi misalnya orang sholat rubuh gedang, mantan preman puluhan tahun ora tau sholat, terus sholat rubuh gedang ya rapati tumakninah, Fatihah ya rapati bener. Itu nak cara madzhab Sadili di apike Pangeran. Wong koyok ngono kok ditakdir gelem sholat. Jadi شهود المنة من الله. Lho, saiki gelem salat iku ana peparing saka Allah. Ya rupa-rupane ditakdir napa? Salat. Jadi cara pandang itu tidak gampang orang mendapat hidayat akhirnya mau, meskipun banyak taksir, banyak pepekone, tumakninah ora bener, rukuke ora bener. Tapi kowe iso membatalkan rukuke wong, sujude wong. Tidak bisa. Nah, cara Imam Sadili sing didelok iku ditakdir salat itu dulu. Ya, saya ulang lagi, ditakdir. Mulane wali-wali songo riyen ana salat rubuh gedang ya dibar. Bukan pembiaran kesalahan, tapi nanti diproses lah. Sing penting gelem salat riyin. Misalnya pas latihan sholat terus kon maca ikhfa be idgham ya ora sida salat. Walau do keliru dah, kurang kenceng, walau pusing kan, ah rasa sholat repot. Karena ini ilmu. Jadi Abul Hasan Asyadili itu masyhur nah, ngendikan itu شهود المنة apa قليل العمل مع شهود المنة من الله خير من كثرة العمل مع رؤية التقصير من النفس. Jadi misalnya orang sholat itu ora mesti ditompo, tapi keren mergo ditakdir sholat. Jadi cara kowe ketemu Pangeran wis ora isin. Kene donya apa wae, nate sholat, Gusti. Sholat kula nggih keren, nggih sujud mun top pokoke. Lah, maca apa? Nggih mboten maca napa-napa, pokoke sujud. Karena sekali sujud ini salah tempat, jadi murtad. Orang sujud pada berhala, hukumnya kafir napa mboten? Kafir. Tapi sujud kepada Allah hukumnya menjadi mukmin. Sama ora usah mikir, tapi sujudnya ra eling Pangeran. Tapi tetap ini luar biasa. Saya ulang lagi, ini tetap luar luar biasa. Itu cara cara berpikir di sini Abul Hasan apa? Asyadili. Jadi beliau itu masyhur itu makalah beliau. من شر الوسواس الخناس itu adalah orang diingatkan sisi negatifnya dibanding sisi positif. Kalau wong Islam sing fasik-fasik itu ya elek, wong jenenge wong fasik. Tapi تكثير سواد المسلمين piye-piye memperbanyak jumlahnya tiang nopo? Islam. Kali wonten tiang fasik teng perapatan. Berhubung dene Islam, ana wong mara masjid itu gak iskal. Tapi nek dekne wis fasik ora Islam. Wong mara masjid itu kan iskal, iskal itu janggal. Tetep ana نور المؤمن العاصي, ngendikane Abul Hasan Asyadili ku nure wong mukmin sing maksiat umpama diketokno niku iso ngebaki langit mbek bumi. Senajan to sing paling maksiat. Karena di situ ada konsensus untuk orang dianggap wajar ketika sholat. Misalnya wonten yang mukmin ora sholat, wong sholat itu nganggep wajar napa mboten? Wajar, karena dia nganggep butuh Allah itu wajar. Tapi kalau dia tidak mukmin, wong mukmin itu aneh. Kan kalau nanti dipamiti tiang, kalau badhe jotosi tiang, lah kena opo? Ning kapal pesiar itu ana Jumatan, ana wong ora salat iku mangkel. Ketiga Jumatan itu dijotosi. Napa? Mergo ngenyek Jumatan. Lah, padahal sing ra Jumatan nyongkone dekne balane, perkarane padha ra Jumatane. Tak takok, lha kowe dhewe Jumatan? Nggih mboten, Gus. Cuma ra trimo ana wong ngenyek apa? Jumatan. Artinya gini, barokahnya orang Islam yang banyak ini ada konsensus bahwa kita ini mayoritas. Lha, umpama sing mbok hitung Islam iku sing soleh tok, wong Islam iku minoritas. Nah, di sini hebatnya madzhab Ahli Sunnah wal Jamaah yang mengharamkan atau melarang takfiri. Ora oleh wong Islam kok mbok anggap nopo? Kafir. Apapun salah. Soal salah ya tobat, tapi ora usah dianggap nopo? Ora usah dianggap nopo? Kafir. Ini sedurunge dugi mun kula tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.